Bang apa lho cah iki? Suaraku ndak tekai. Oh lah yo ditekak-tekake to. Nyanyian dah. Loh kok nyanyi kok? Lah sampean Sing bawa. Oh, aku kon. Sampean bawa. Terus sing Engko aku tak sing ngendang. sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok manuk lho Mas. Manat. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Karkun. Kepo yo enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu lho. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean. Jel bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Engger apa wani? Bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho, mosok jebuk curigai karo masa laluku. Sing mantan ning semasa wis sapa ngono. Tapi ben VC mesti Sinuwun bendara kula nata ing Dwarawati pun Prabu Kresna wonten paribasan sarjana sujaning budi ingkang ngandharaken donya niki ibarat sawaing akhirat. Mila sedaya gumantung kalian pribadining titah anggenipun gesang wonten Madyapada nandur dateng jangkah kumrembyah laku sing utama menapa laku sing nista. Yen pakartine luhur tumindake becik boten nalisir saking kautaman punika bakal dicedhakke teng kasuwargan sejati. Pangeran niku manggon tumanem wonten ati sanubarining wong kang ajeg
anggenipun tumindak marang kabecikan tumumpang wonten margining kautaman. Ndara kula sinuwun Dwarawati, ampun bingung, ampun susah, monggo kula aturi paring dawuh. Nggih Ndara. Sapantuk wahyuning Allah ya tumilah mangolah ilmu bangkit mikat reh mangukut kukutaning jiwangga yen mangkono patut sinebut wong sepuh lire sepuh sepi hawa awas roroning tunggil. Oh Kakang Semar yo mung Kakang Semar kang bisa ndak sambati, Kakang Semar kang minangka pamonging wong tanah Jawa lan Prabu Kresna kang anyalirani Bathara Wisnu dewaning katentreman. Pancene Kakang Ismaya lan Bathara Wisnu ndarbeni dharma kang kudu dilakoni. Orane jagat saiki wis ora tentrem, ingsun malah mundhut kepiye murih prayogane Kakang Semar rebutan Raja Brana. Akeh wong sing kalimput melu-melu tumindak nista. Sakniki pun arang-arang sentananing praja sing ambeke berbudi bawa leksana. Racake wis padha ora gatekke marang kawula cilik, rodaning penguripan kaya-kaya dindek. Larang sandang kelawan pangan. Agama mung dienggo tunggangan golek swara. Mila sinuwun kula tak matur sekedhik nggih. Iya Kakang Semar piye? Ngaten. Dasaring bebrayan sing kudune dinggo ning sakniki pun dilalekke. Sepisan babakan panembah. Titah yen gesange nengenaken babakan panembah mesti saged milah lan milih endi tumindak sing utama lan ngendi tumindak sing nista. Ora mung iku Kakang Semar, rasa kamanungsan uga mengkono. Merga derajate manungsa kabeh iki padha wewenang lan jejibahan, ora ana bedane. Kabeh kudu lumaku bebarengan Kakang.
Saklajengipun raos manunggal lan tetunggalan nengenaken ing reh manunggal ngreksa marang utuwing negara. Lajeng kulina liru pamanggih adhedhasar jumbuing raos utawi musyawarah. Lan ingkang pungkasan punika kedah adil. Adil dhateng sesami. Satimbang antawisipun wewenang lan kewajiban lan ngaosi dhateng sanes. Sejatosipun gampil kemawon kok upami gangsal perkawis kala wau yektos katindakaken tartamtu badhe mahanani tentrem nanging jebul sakniki malah kathah satriya-satriyaning negari ingkang supe Purwaduksina kalebet momongan kula Ndara Janaka sakniki malah katrem ing raos asmara wonten kahyangan swarga dahana. Semunipun lali marang dharma kasatriyanipun sinuwun. Mareka den prayitna ismunira ririh eka balik Tityani Gandayani kewan-kewan nganti turut cangkem barang. Kakang Semar banjur aku kudu kepiye Kakang? Ngaten Gus. Kula nampi wangsit bilih boten dangu malih. Jagat niki badhe padhang. Nanging kedah angentosi tumuruning wiji ingkang sejati. Tumuruning wiji sejati Kakang. Nggih. Mila monggo sewang-sewangan laku paduka sinuwun kondur dhateng Dwarawati paduka reksa para kawula paduka titising Bathara Wisnu dewaning katentreman paduka asung banyu wong kang kasatan menehi teken wong kalunyon kalian jejagi mbok menawi wonten musuh ingkang ngrabasing negari Ndwarawati lan negari kiwa tengen paduka. Lah banjur Kakang Semar kula badhe ngangklang jagat mapak tibaning wiji sejati Gus. Yo yen pancen kaya mangkono sewang-sewangan aku donga dinukna. Nggih Gus. Muga-muga jagat iki enggal kaparingan tentrem ya Kakang. Nggih.
sang tresna jantung hatiku sira tresnaku pati uripku sanget dewa srani aja ngresula iku mung impen aja bicar nasu nadyan nganti mati pecat nyawaku kudu kelakon nadyan nganti mati pecat nyawamu ora kelakon Nes jerka mormo ya jagat ya dewa ya bathara lumaing bawana uriping ngakasa ora ana wong wadon kang kawawa njiret atiku kejaba mung sliramu wong ayu Dresanala Nimas Bendara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane manutapun kakang Dewa Serani ratu ing Tunggul Malaya sliram mundhak dereke lelumban warihing katresnan kekosok kang sari-sari wong manis wong ayu hai pujaan hatiku tambanono dangtane pun kakang wong ayu Nyidam sari kekidung memanis kaya kumbang kang hamulat sekar kepengin ngisep madune brengeng swara arum yayah manten kang lagya karon dening Ramamet prana marang Kusumaya sedalutan bisa nendra renggang kula kinepyur pulut sayakti nyidam sarining tresna rungokno swara atiku kang nyidam sarining tresnamu wong ayu Sliramu sekar melati
wong ayu kuwi ora kaya si Dresanala. Rambut ngandan-andan, lambene tipis, dedeke jaran teji. Kacek sitheng nek ora dirimu wegah aku. Rungokno. Dresanala. Nduk cayu pemanis. Dresanala. Wah. Mati aku. Oh, Kanjeng Ibu. Permara reh manguswa miyung ambreng-angang dadi karonaning kaswase ning marga memalapung Sangkom Thomas Tratmaja leng-leng lalu mangulati Surya mangrangsang bahaya Tobat anakku bocah bagus Dewa Srani wis ana seminggu iki kowe kok katon gembol perkara kang ora enteng ki janjane sing kok pikir sing kok penggalih ki apa nggih Dewa Srani saka lekering netra kang sarta jaiting wimbo ana babakan rasa kang kineker ana apa nggih Dewa Srani Maradiage sambata menyang ibumu aku Bathari Durga panguwasa ndandang mangure nggih bocah bagus nggih Kanjeng Ibu pranyata leres dawuh jengandika Kanjeng Ibu Bathari Durga mbok bilih sakmenika wonten ingkang kula penggalih la ya matura apa sing kok pikirake Dewa Srani mbok menawa ana reruwet ibu bisa ngudari mbok menawa to ana pepeteng ibu bisa madhangake Dewa Srani kowe iki wayahe mangan ya ora mangan wayahe turu ya ora turu jane sing kok pikir ki apa matura nggih nggih nuwun nggih Kanjeng Ibu matur nuwun wekdal sak mangke kula mboten menggalih babakan menapa-napa jer nyatanipun bondo donya kula matumpuk-tumpuk derajat pangkat inggih mboten nguciwani nanging manipun Kanjeng Ibu
dereng jangkep gesang kula bilih kula dereng gadah wanodya sisian ingkang saged ndampingi gesangipun Dewa Serani Kanjeng Ibu. Batobat jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara arep rabi wae kok dadak bingung ki ngopo Dewa Serani? Sing kok bingung iki apa? Kowe kuwi ora kurang samu barangmu. Dasare kowe iki ya ratu sugih, ratu kondang bondo ya pirang-pirang. Wong wedok roh kowe kuwi ngintili tak omongi. Ngintili iki cilik, nek gedhe iki kintil gedhe ngono lho. Mara diage. Cah wedok ngendi jenenge sapa matura pun ibu. Pun ibu kang bakal saguh nglamarake. Kowe njaluk cah wedok model piye? Sing ramping, sing semak, sing bokonge gedhe sisih. Pilihan mesti kelakon. Ayo matura Dewa Serani, matura. Nggih, Ibu. Bares kores bloko suta blak kutang terus terang. Ingkang kula gadang-gadang sakjroning ati menika sanes wanodya limrah Ibu. Lho, banci ngono? Lho mboten. Nanging ngemongaken wujudipun widodari. Dewa Serani, apa kowe lali? Bapakmu ki panguwasa ngendi? Panguwasa Kayangan. Pukulun Bu Bathara guru, ngerti ora kowe? Nudinga wae. Tartamtu keturutan apa kang mbok pengenake Dewa Serani? Lho nggih. Mboten asanes Kanjeng Ibu. Ingkang saged nyenggol intining jejantung kula. Nun inggih punika widodari swarga dahana. Atmajanipun Bathara Brahma. Nun inggih pun Dresanala Kanjeng Ibu. Piye balenana? Balenana Dewa Serani. Agyat aris sangka pirangu rinanggul kinempet kempit duh sangrep naning bawana aja ngamur kowe Dewa Serani. Widodari Kayangan ki akeh kenang ngopo kok kowe milih si Dresanala. Kamangka Dresanala kuwi wis duwe bojo, paham apa ora kowe iki jane? Nggih. Kula mangertos bilih Dresanala punika sampun gadah garwa, nggih punika satriya panengah Pandhawa, nun inggih pun Janaka. Kene kowe ya mudeng. Kenang apa kok kowe milih sing wis duwe bojo? Kuwi jenenge ngrusak pagrayu, nyures turus ijo. Paham apa ora kowe Dewa Serani? Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu menapa mboten mangertosi bilih ati kula sampun mboten kenging dipun gorohi bilih kula tresna kaliyan si Dresanala. Kowe iki nyawang githokmu Dewa Serani. Bojone Dresanala ki sapa? Panengah Pandhawa si Janaka. Ambak kowe iki ratu, ning kowe iki ratu cilik. Beda karo si Janaka. Nadyan to amung satriya, ning satriya kondang. Satriya kondang kaonang-onang kajuara saindeng ing jagat raya. Duwe gelar lanang ing jagat lancuring marcapada. Kowe iki karo Janaka pedhot apa-apamu kowe. Kalah sekabehane. Aja nekat. Tak weling aja nekat timbang lara atimu.
Eling-elingen kata-katane tukang parkir, mundur, mundur, mundur. Paham ora kowe? Mboten Kanjeng Ibu. Sampun bunder tekad kula. Sampun golong manah kula. Anggen kula tresnanisipun Dresanala. Kepara menawi kula mboten kelakon sesandingan kaliyan Dresanala, weh becik kula entengaken pejah kula Kanjeng Ibu. Aja Dewasrani. Maju lungguh sawara. Iya, Dewasrani ya. Ana tetembungan anak polah, wong toga melu kepradah. Yen ngono pun ibu kang bakal budidaya sowan marang bapakmu Bathara Guru. Pun ibu kang bakal motah supaya kowe bisa jejodhoan kelawan si Dresanala. Dewasrani nggih. Ngaturaken panuwun Kanjeng Ibu. Didom gaweane aku bakal sowan bapakmu Bathara Guru, banjur kowe balamu saka negara Tunjung Malaya. Goleki panengah Pandhawa si Janaka, yen wis ketemu dipateni. Yen Janaka mati bakal luwih gampang anggonmu didhawuhan kelawan si Dresanala. Sedika ngestaken dawuh Kanjeng Ibu. Menawi mekaten mugi-mugi kasembadan ingkang dados sedya kula Kanjeng Ibu. Dipati Lingga Suhardo Kesete Gustiku Raden Dewasrani.
jogetan suka-suka aja sembrono jogetmu anut irama lali aja keri sani pari puniki Sagara rupa Risedeng nalendra yaksa lelaku kang malawan lengkang gambira marang rangah ngisi siyung metu Prabowo Guru mawalian Ditya Durbala Harso iki Lingga Sugarda lho nggih Kanjeng Gusti kula sinuwun Dewa Sarani sembah kang ngabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka ya wis tak tampa ora lewat pangestuku tampanana lho nggih kula tampi asta kekalih kula pundi ing mestaka mugi-mugi dadosa jejimat karipih tumraping gesangipun Lingga Sugarda ya Lingga Sugarda kula wonten dawuh dina iki ana pegawean kanggo sira gandeng kowe bisa dadi ratu sugih ana ing negaramu Arga Bentar kono awit saka kowe ngabdi marang Dewa Serani kowe dadi ratu kondang dadi ratu sing wibawa disembah karo para kawulamu sak negara Arga Bentar merga saka kowe ngabdi marang Dewa Serani ratu ing negara Tunggul Malaya nggih lajeng mlapa gawean pedamelan ingkang kedah kula lampahi Raden mangkene dina iki aku gandrung kayungnyun marang Hapsari widodari putraning putri Bathara Brahma ing kayangan swarga dahana ya kuwi sesilih Batari Dresanala. Weh, ladalah. Paduka gandrung kayungnyun kalian Batari Dresanala. Ya pancen kaya mangkono Lingga Sugarda. Mengki riyin. Miturut kabar ingkang warata, Mbok bakul sinambiwara yen boten klentu. Anggen kula mirengaken Batari Dresanala punika sampun kagungan garwa nggih punika panengah Pandhawa satriya Madukara kekasih Raden Janaka ya pancen bener wis dadi bojone Janaka ning wong tresna ki arep piye meneh tresna kuwi wuta Lingga Sugarda senajan to wis dadi bojone Janaka nanging Dewa Serani karep sapa kang dadi pepalang bakal dadi musuhe Dewa Serani
Lah dina samengko Batari Durga Kanjeng ibuku wis lumarat munggah kayangan Suralaya. Nemoni Kanjeng Rama pukulun Bathara Guru mutah supaya misahke katresnane si Dresanala kelawan si Janaka. Makaten, ya pancen kowe mangkono. Weh, lah dalah wis dadi titenan ora kulana, ora etana. Angger wis perkara loro iki mesti rawan geger. Perkara loro piye? Nggih no. Perkara loro ora kulana, ora etana mesti sithik-sithik ndadekke geger. Perkara loro ki apa? Siji, menika perkara dhuwit, loro perkara jerone jarik niku sak nomer. Menika sak nomer. Aja glenyengan kowe. Kowe saiki dom gawe. Gaweanmu mudhun ana Madyapada. Ngumpadi umat sing jenenge Janaka Satriya Madukara panengah Pandhawa. Nggih. Menawi sampun kepanggih krincung sikile bondo tangane tugel gulune. Yen Janaka mati tegese luwih gampang anggonku bakal didhawuhan kelawan si Dresanala. Nggih, ngestakaken dawuh. Aku dina iki bakal lumarap ana ing kayangan Swargadana manggi methuki apa sing dadi jejantung atiku si Dresanala. Inggih, menawi mekaten kula badhe lumarap wonten Madyapada. Ya, dom gawe sewang-sewangan aku. Sego kupat, sego liwet, ora liwat andum slamet, rujak sentul, siji ngalor, siji ngidul. Tuku dawet sak cendole, kathoke ngapret ketok kok. Kowe ngomong apa to? Wijane ngomong apa? Kowe iki jane ngomong apa? Kok tak tapuk lambemu kowe kok. Samu barange wis cetha. Kirapna Madyabala mudhun nang Ngarcapada golek umat sing jenenge Janaka pateni pagas gulune. Nggih, ngestakaken dawuh budal dina iki. Bende beri mangungkong suling slompret terus nindihi Prawatya wasawega wasajuru-juru kumlebet ingkang bandera nenggodawuh siaga arsa lumaris netepi darmaning praja.
Bendit dari poksur tambur kakak Kamu kata kapani Ayo satu bareng caplus Yo ayo ayo sewu bareng maju Sayu tomoro Saka tinuri Yo ayo bareng sumangga
Wah, rata. Hoi. Wah, hut. Oh. Oh, hei. Boy. As, hut. Oh. Wah, hei. Ah, wah, hut. Oh, ah, oi. Oh, ah, oi. Oh, oh, oh. Weh. Ah. Ah. Hey! Oh, ah, boy! Boy! Pat! Boy! Hot! Wah! Hot! Oh, ah, wood! Hot! Oh, ah, wood! Oh, ah, wood! Oh, ah, ơi! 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 Ơi! Darani sik.